Awigna mastu purnama sidam awigna mastu silat mringguang jagat karana siran tondo kawe sisaning bisana sono sinawung lan mlapa estu masih lestantun lampahing budha jinantur tutur. Katula tula telat pring labden paradya winurista upama paraming niskara karna gya tumi ing jaman purwa. Winisudatra ingkang dinamada mapinardi tameng lalata mangga tekap wasanane gupita. Talun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggeng panggung panggunggung sang murengkata. Purwakaning carita linarik runtuting basa dongeng kuna ngemus rasa yen linaras saya karaos. Mulajari roh ngrasani ing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca carweh. Wis jinakup cahing carita becik wis gumelar jroning pakliran ya iku kang sejati hamirsani pagelaran ringgit purwa. Surya candra daru miyang kartika kinurba kodrat ingkang kawasa sariratri angedri bawana purwa ing teken dosina gilir gumanti tanpa kemba. Teman dadi wetanganing dina sasi wasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangartu mangarga sinirambun jawah pating rembyah. Dadi padake kutu-kutu alang atoga purana miyang bronto ya dadi branan ingkang tanpa wicalan. Janma menungsa tinitah priya wanita seponto-ponto anut golonganing bangsa dhewe-dhewe. Anegara pun ditekang kaya adidasa purwa eka marang sawiji adiri luwih dasa 10 purwa marang wiwitan. Senadyan kathah titahing doa ingkang sinangga ing pratiwi kinasanganing akasa kinapit ing samudra raja sami anggana raras nanging datan kadya ingkang girupa ing dalu samangke. Saekti menika wonten desa Banjardawa papane miring Winaradin. Marga-marga manghayat minggah tepine pinager urus luntas kalayan lamtara. Saben wisma pinager banon wiwaraning gapura winangun pura binelah ing tengah sinaratan sesanti bhinneka tunggal ika. Arengke punika ata pernai padukuhan Pringapus ingkang mlebet ing wewengkon Kalurahan Karangkadempel saekti desa ing Pringapus bumi ingkang subur sadengah tetuan ingkang tinandur kawuryan dados subur. Palawija parigaga duda angsak raja lan Sukanandi datan kantun tetaneman pala ingkang sami ngrembaka nenggih pala gumantung pala kapendhem pala kasimpar tuwin pala kidri wohe hambiyek dasaring mriku panggenan mirah toya sumbergung sendang tlaga dalah pancuran hange beki desa. Kepara toyane pinara para hanjok pring pasabinan kinarya hanglepi sawah pategalaning para among tani ilining tirta naratas kinarya pangguyanging sapi tuwin pasabane bebek menthok lan banyak. Madyaning duka Pringapus wonten wisma jembar winangun joglo pendhapa ngajeng limasan pinayung sirapreksasana saka garu saka guru reksa jati wasesa blandar tengah angglagah dumadi saking janglot wali kukun. Jerawa winarating tinalasah sela pethak lawanging wisma reksa cendana hinep saking reksa nangka taritisan kinamran Prabu Kresna Prabu Puntadewa miyang para satriya Pandhawa ketingal asri endahing baling griya akarya sengsem kang samya mulat. Nenggih punika ta sudung inggih lurah ingkang dipun sepuhaken ing Pringapus nami Lurah Bagong ya Patokol Baworsari ya Antol Gati. Pramila winastan Bagong ba niku tiba gong niku mathuk. Lirik Lurah Bagong tiba nggon apa wae bisa nglarasake kahanan lan bisa mathuk gathuk. Awur bocah ya bisa gojek para cara bocah cilik. Awur wong tuwa uga bisa ngrembug ilmu. Awur wong seni utamane awur pengrawit uga bisa ngrembug babagan karawitan, ya gerongan, ya senggakan, ya keplokan. Nalika semanten uju dinten Respati manis Wancine tabuh 9 enjing. Ki Lurah Bagong nedhenge lenggahing pendhapi kedadak nampi rawuhipun ingkang rama nenggih Ki Lurah Semar Badranaya ya Nayantaka ugi nampi rawuhipun ingkang raka nenggih Ki Lurah Nala Gareng ya Cakra Wangsa sumambung rawuhipun kadang sepuh nenggih Ki Lurah Petruk Kantong Bolong ya Runggung Jiwan. Pramila daya-daya acarani dadya mangkono pangodas maraning driya ingkang dereng kababaring lisan. Yes. Sritenon neng pasewakan busana maneka warna sepak puswiteng udana yang panjarah saroro ranggeng manik narawata ana Obro prabanyo kang sumirat nyaring tejo liwaran lireki laci siring dadit oh wimbo kakandha mre katiuping samirana mandra sabaron mangambar kungas ngepeki madyaning pasewakan tandya. Oh, jagat jagat dewa Bathara. Duh papundenku, bapak sasampunipun lenggah kanthi prayogi, kula ngaturaken kasugengan lan sembah pangabekti kula kunjuk nggih Pak. Blegegeg ugeg sadulita mel mel. Iya tole iya, kadingaren kok genep tata kramamu. Ya ya antuk pamujimu slamet tekaku. Pangestuku tampanana ya tole Bagong. Nggih, siap. Sanget anggen kula mundhi mugi dadosa jimat paripih. Kang Mas, Kang Mas Gareng. Kakang Mas Gareng padha kanthi raharja Kakang Mas. Ya pamujimu le. Widada praptakon ing pring apus kene pangestune kakangmu Gareng. Tampanana ya le cah bagus. Tak pundi, tak pundi. Dadi jimat semono uga Kakak Petruk kuwi. Slamet to? Heeh, Gong, slamet. Wilujeng tekaku ana ngomahmu kene, pangestuku wae tumrapu marang Siadi. Ha iya, tak pundi, tak pundi. Bapak Kang Gareng, Kang Petruk, matur nuwun saestu nggih, Pak. Dene bapak pun kersa rawuh minangkani napa sing dadi panyuwun kula. Iya Bagong, iya. Lah jane ana apa? Kok sajak wigati banget? Heeh ta le jane iki ana apa? Iki bapak lan kakang-kakangmu tok rawuhke ana kene iki jane ana wigati apa? Kok sajak nyeladawi, nyolowadi. Heeh, nyolowadi. Mengko gek-gek kowe malah lagi kena kasus, Gong. Piye? Terus mau ngarep sambat karo bapak? Heeh, Gong, mula luwe becik matur wae karo bapak ya, Gong. Lan sapa ngerti nek aku Kang Gareng ya iso melu ngudari sing dadi reruwetmu. Wong sing jeneng sedulur ki urip tansah daya dinayan bantu binantu. Ki wis jeneng lumrah. Ana apa to, Gong? Nggih. Kula tak nganu ngoten nggih, Pak. Kula tak matur nek wonten luput kula nyuwun gonging samudra pangaksami nggih, Pak. Ora dadi apa, ora dadi apa. Sirnakna rasa wigih ringa-ringa ala becik bener luput. Matura ana apa, Bagong? Nggih, kula tak matur ning murih wijang satala-tala bapak tak aturi raja, raja apa? Tak aturi rada majeng lenggahe nggih, Pak. Hendra ingkang puspitarum. Kasiliring samira nomre. Sekar gadrung go ngas kandenyu. Maweh raras retnane iya. Ngoten nggih, Pak. Kula niku jane duwe gegayuhan, ning gegayuhan kula niki tangeh lamun lakone. Yen boten dipangestoni lan disengkuyung kalih Bapak Kang Gareng lan Kang Petruk. Monggo nadyan ala dikaya ngapa Bagong niki ten mriki ya dituwake. Didadekke kepala dusun utawa dukuh. Heeh iya. Bagong ning Pringapus kene didadekke dukuh terus. Nah, ceritane wingi niku warga bardo kumpulan barapat. Lah sing dibahas sing nomor 1 dusun kula nggih ing Pringapus mriki rening pun sawetawis dangu mboten ngadani merti dusun utawi merti tirta sendang utawi sedekah bumi. Lah taun iki para warga pun sami sepakat badhe ngadani malih merti dusun. Margi ngaten, Pak. Sing kula rasake lho niki. Dusun kula niki jan-jane bumi ingkang subur, bumi ingkang loh jinawi lan ya merga lemah ingkang subur niku temah ndayani para kawula uripe sarwa kepenak. Iya, iya. Adoh saka kasang sarananging, Pak. Kenging napa kok saniki malah tiba kosok balene. Desa Pringapus sing waune tentrem saiki malah dadi tintrim. Tur nggih saiki malah kebak penandang. Monggo saperangan gedhe para warga niku uripe kanthi srana olah tetanen, garap bumi, garuluku nandur pari palawija. Lan sak panunggalane. Iya, iya. Terus ingkang sik to, Pak. Ingkang dayane mesine bisa murakapi kanggo bebrayan gung nanging kenging napa kok saniki dusun Pringapus malah kebak ing reh prihatin lan penandang. Pramong tani padha njerit reriungan. Merga wis bola-bali saben-saben wancine panen mesti gagar wigar, urung kababar lah. Wingi kula terus nglumpukke warga, dirembuk, dirembuk bla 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 bla. Terus sepakat ajeng diadani malih merti dusun utawi sedekah bumi utawi merti Tirta Sendang. Iya, iya. Lah niku, lah niku. Manut pemanggihe bapak pripun? Nyuwun dawuh kula, Pak. Blegagaku gek sadulita. Dadi kuwi to lehmu ngrawuhke bapakmu supaya teka mrene iki. Lah ya kuwi. Mula kula nyuwun iga pertikele bapak pripun? Ya, ya. Kuwi jane gegayuhan sing apik ya, Tule. Nanging ngene, Ngger. Akeh penandang para kawula ingkang kasangsayan kabeh kuwi mau, ya merga bumi iki jane wis ora kuat. Mula terus ora gelem babar marang wiji ngrembakaning tetanduran kanggo srana sandang pangan tumrap para warga. Satemah bumine dadi cengar lemahe dadi grasak para among tani nadyan padha tandur nanging nyatane gagar wigar. Wurung kebabar pancene ora dadi, panene ya ora dadi. Lah ana kene iki. Iki sing kudu ditaliti merga kabeh iki mestine ana sebab musababe. Lah nggih. Terus sebabe niku napa to, Pak? Ah, ngene ya le ngene. Sebabe para warga mbok menawa ki padha kelepyan. Utawa lali nggone padha ngaturaken panuwun marang Gusti ingkang Maha Nasa lumantar utawa lantaran bumi sing paring nikmat mupangat. Merga bumi kuwi nadyan saben dina persasat didak-idak dening sadengah titah, nanging bumi kuwi uga dadi sumber panguripan murakapi sagung para titah. Kejaba bumi iki dadi papan panggonanan uga saben-saben ditanduri tetanduran ingkang migunani tumrape ngagesang. Nanging kala mangsane sing ngenggone lan sing nandur malah lali purwa duksina. Kelepyan nggone duwe rasa syukur lan rasa panuwun marang Gusti kang peparing. Nah, mula yen bubar panen kuwi ora ketang mung pisungsung wujuding sedekah bumi, kuwi uga pinangka wujud rasa panuwun lan wujupe rasa syukur. Sranane ya banjur diadani merti dusun sedekah bumi lan sak panunggalane. Lan meneh iki uga kalebu tata cara tilarane para leluhur. Nanging babakan iki ora ngrembug babakan kapercayan lho. Nggih. Ning niki ngrembug bab budaya. Lah budaya kuwi apa to? Budaya kuwi angen-angen ingkang babar kaendahan lan katentreman. Mula aja nganti diarani yen sing jeneng adat tradisi budaya kayata merti dusun sedekah bumi, sedekah jaladri, nyadranan rasulan, majemukan kuwi banjur diarani milar saka walering agama kuwi babar pisan ora ora. Ya mung cak-cakane lan syarat ingkang ditindakake kuwi sing beda. Ngibarate wong mlaku sing dijangkah padha ya mung dalane wae sing beda. Sepisan meneh iki budaya adat tradisi tilaraning nenek moyang sing kudu dilestarekake. Syukur-syukur yen adat tradisi budaya kaya ngene iki diadani saben taun. Ngono. Oh lah ya aku wis paham saiki. Lah nek ngono ngadani merti dusun ki apa ya kudu rame-rame to, Pak? Apa ku nanggap wayang? Rame-rame ropian-ropian nanggap tontonan. Kuwi ya mung kinarya panglipur wae. Ning sing baku kuwi wongon bareng-bareng ngaturake panuwunan lan panyuwunan. Panuwunan lan panyuwunan kuwi bedane apa, Pak? Ya beda-beda. Ning mung sithik bedane. Nek panuwunan kuwi tasyakuran utawa ngaturake rasa syukur marang Gusti ingkang Maha Agung. Dene taun-taun wingi para warga wis kaparingan kabagas warasan, ayem tata titi tentrem lan bersyukur. Dene wis kaparingan rejeki pirang-pirang. Mbok kuwi rejeki lumantar hasile tetanen, saka hasile dagang, saka gaji kantor lan sak panunggalane kabeh wajib disyukuri. Jalaran ngene, wong nek diparingi kok terus ngaturke panuwun kuwi rasane ya terus sumeplong, lega. Dadi daran ya daran sing halal tur enak. Enake piye? Eco. Ya. Dadi sandangan ya ageman sing resik tur pantes diagem. Dadi kabeh ben berkah. Nek panyuwunan para warga bareng-bareng nyuwun ana ngersane Gusti Kang Maha Agung supaya taun sing lumaku iki kabeh warga pinaringan kabagas warasan rancak lancar nggone padha makarya. Ulu wetu ya saya tuwuh mati kel-tikel, desane uga tansah pinaringan ayem tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi. Ngono. Ning ya apik wae nek terus rame-rame nanggap kesenian utawa wayangan utawa jadilan utawa kesenian-kesenian dinggo hiburan. Heeh, iya, heeh. Ya aku ngaturke gongeng panuwun ya Pak, matur nuwun. Saiki aku wis paham aku. Nek ngono sesuk tetep diadani merti dusun, tetep wayangan. Warga sesuk takon iuran, aku sesuk merangkep dadi bendaharane. Lah saniki sing angka loro. Kejaba pengen ngadani merti dusun neng aku sing dituwake ning desa iki malah sisan gawe Bagong kepengin bangun desa. Kejaba kepengin bangun wewangunan-wewangunan kayata papan panembah, papan pawiyatan, papan kasarasan, papan olahraga, papan olah budaya. Neng Bagong ya kepengin bangun mental. Tegese Bagong kepengin dandan-dandan kahananing jagat, kepengin maluya jagat, kepengin nyelametake budayaning watak nista. Ambek candala niku nek perlu aku ya arep ngrawuhke para penggede-penggede, para pangarsa kayata Sinuwun Puntadewa, Sinuwun Kresna, para Pandhawa lan Nayaka wakil rakyat. Weh lah kok terus keduren, Gong. Pangangkahmu kok terus keduren, kok arep terus arep ngrawuhke para pangarsa pamrihmu ya apa? Pamrihe ben para pangarsa ku ya ben cerak karo para kawula. Merga pemimpin sing apik ki ya pemimpin sing gelem tur keba utawa turba. Turba ki apa? Turun ke bawah. Tur iki ya pinangka tandha manunggaling kawula kelawan Gusti. Para pangembating praja ya tansah migateke kawulane. Tegese sing nang dhuwur ya ngerti sing nang ngisor, sing nang ngisor ya padha mestuti dawuhe. Lho nek sing nang ngisor karo sing nang dhuwur ki sarasa padha penake to ra kan? Iya, iya, heeh. Lan sing penting ki sing padha duwe penguasa ki aja terus do semenang-wenang, merga penguasa kuwi ora dienggo nguasane, nang panguasa kuwi dienggo ngayomi. Wis to. Yen antaraning pangarsa lan kawula kuwi padha manunggal, negara bakale dadi kuat lan sentosa. Ngono. Oh iya ya, apik-apik kowe Gong, apik. Lah ning mung sak Bagong wae kok mung derajatmu kok arep ngelingke para pangarsa ki apa ora tembunge nyangklak lancang to, Gong? Lah terus karepmu piye karepmu? Wong cilik terus ora oleh nyuwara, wong cilik terus arep dibungkem. Wis ben aku pancen arep ngelingke kok. Neng aku tak ngombe sik ya. Lara ya telakku. Ah iya ora apa-apa, Gong. Ket mau tak watuk to kowe, Gong. Heeh, lara tenan. Sik kok sik ya, kok sik ya dadi enteni ya. Iya, iya. Iki cara dolanan ki nas. JK JK. Mandek sik. Iya. Sik ya Pak, mandek sik ya Pak. Heeh, iya iya, oleh Bagong iya. Ora sida lah. Kosek wae. Nah aku pancen sing arep ngelingke kuwi mau lho. Lah saiki piye to? Ketoke ngono ki negara sing agung. Dasare ayem tur ya ayem, neng nek di glecah diteliti jebul negara sing saiki sorot ngenguwunge wis ketok layu sebab apa? Anane sing neng dhuwur mung padha rame-rame, sing neng tengah mung padha regejegan golek benere dhewe, sing neng ngisor mung ngenteni besok kapan padange. Mongko wong ngisor ki wong cilik ki wis padha bosen saben-saben mung disuguhi wong padu, saben-saben do debat munine mesti bela wong cilik ning nyatane ya endi? Nyatane ki nggon ngendi? Nyatane sing nang ngisor ya ajeg padha megap-megap. Gumun tenan lho aku jane iki gumun. Nganti jagat iki persasat melu nangis merga ya saka perkati pakartine menungsa sing lali Purwoduksina kuwi mau. Tak rasa-rasa saiki kasusilan wis amis, rasa kabangsan wis tipis, rasa katresnan marang sepadha-padha wis kinikis. Rasa kawicaksanan ya wis kalis. Malah para nara praja kumbar janji nanging mung lamis apa kuwi jenenge lamis. Apa meneh bab pernatan. Pernatane negara iki saiki ya wis remuk rempu luwe-luwe babagan hukum. Penatane hukum ya wis ora jejeg meneh. Ucape para pengarep ora kena digugu karepe mung do nuruti nepsu. Mula ora ragu-ragu ora mangu-mangu nginger pernatan sing baku nerak hukum sing lareska kautamaning laku. Pamrih supaya padha uripmu bramubru, mula padha kendel nyolong bandane negara dianggep ora saru. Yen dielingke malah mung do ngejak padu. Terus tutuke pecucak-pecucuk kae. Mangan duwite negara wetenge nganti mlentu. Bareng konangan kudune dihukum 15 tahun ning lagi nglakoni 2 minggu wis metu. Merga tutuke jeksa negara terkadang ana sing gelem dituku duit miliaran lho iki lho. Mula ya wis lumrah yen saiki ngendi-ngendi akeh wong unjuk rasa. Lah mula apa ya salah? Apa ya salahne aku nadyan wong cilik kepengin ngelingake. Nyatane saiki ya akeh para nayakaning praja sing mung do mikirke kebutuhaning pribadi. Banjur lirwa ing sesanggeman ora nggatekke wong cilik. Nek sing dipikir wong uripe dhewe pribadine dhewe, nyatane wae saiki gajine piye? Gedhe gajine. Mongko wong cilik malat-malat. Bagong, Bagong, Bagong. Ya apik, apik wae ngelingke sing padha kleru nanging bab gayuanmu, nggonmu kepengin bangun desa kuwi mestine Jerbasuki mawa beya. Ayo kuwi, Gong. Duwe gegayuhan ki mbok ya sing sak mestine wae. Kowe iki duwe pengangkah ning ora ngukur karo kekuatanmu, ibarate kowe iki cecak nguntal cagak, wuta ngetung lintang, tangeh lakone cepak wurunge. Njur agate iki saka ngendi, Jal? Lah kowe iki do takon kene iki do ngopo? Wo lah jebul mung jagake awak dhewe, Reng. Lah iya to mula bapak tak aturi rawuh ki ya tak suwun pambiyantune Lebu Gareng karo Petruk ki ya kudune bantu. Nek ngoten, Pak. Bagong ki kepengin bangun desa kok nganti madhep marep mantep ancas kula. Niku mesine nggih mawi dasar margi critane wingi ancas kula niku wingi kula niku bar nampi wangsit. Nampi gaib sasmita ingkang kula tampi. Saged kasembatan gegayuhan kula nanging wonten syarat seranane. Lah syarat seranane iki apa prole Bagong? Seranane nggih niku Kula kedah nggadahi wujute pelem pertangga jiwa kalih jambu Dipa Nirmala. Lah mongko pelem kalih jambu niku mapane teng kayangan sing kagungane kejawi namung pukulun Bathara Guru. Nggih pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Lah rene Bapak Semar ki tunggale utawa dulure Bathara Guru, Bapak tak suwun supaya nembungke pukulun Bathara Guru kersa maringke pelem pertangga jiwa karo jambu Dirpa apa Dipa Nirmala. Ngoten nggih Pak nggih, nggih. Ya ya ya. Rening Bagong ki gegayuhane utama lan mestine ya murakapi kanggo bebrayan Gung. Nek kowe banjur muntah karo bapakmu dasare aku ya wong tuwa ingkang tinuwa-tuwa lan tinuwi-tuwi. Wong tuwa sing kudu kena kanggo gondhelan aja nganti mrucut saka tembung tutur uwur lan sembur. Mula senajan kucum-kucum diraupi mrica kecut tak sauni-unine lan ana tetembungan anak polah bapa kepradah. Rene gegayuhan anak kuwi becik wong tuwa sing wis sak mestine kudu pradah. Wajib nyembadani nyengkuyung lan mengestoni. Ya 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 tole. Tak saguhi, tak saguhi iki mengko Bathara Guru tak undangi supaya tekan kene nanging aku ya mungkin arya lantaran wae. Mengko nek guru wis tekan kene kowe matura dhewe ya Bagong. Oh nggih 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 siap Pak, matur sembah nuwun. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngraketa nawang sesangka. Nalendra mbok sing sangkat gumulung katri gumulung mangrembah ing wadya kurada kura ora reka kiri kiri Ki Lurah Semar lamun wis ndumuk marang Kunjungira yekti ana wigati. Duwiten Raden ingkang putra Bagong sigra matek aji pameling nimbali dhateng ingkang raying kayangan Suralaya dadak sakala. Cumorot saking dirgantara nenggih menika Sang Hyang Jagat Girinata humyang marcapada mrepeki unggahaning Ki Lurah Bagong akarya kaget kadara wekasan. Bye. Sinongwati Sinongwati jagat kinari hamuk Mbak lumembak ombaing samudra ae ana ae ana bali lumo tambek kanggeng awita dedenceng dencengan. Oh. Pak, piye? Iki kok ana wong teko tangane papat. Iki sapa iki, Pak? Aja sembrono, ayo iki Bathara Guru. Jare mau kon ngrawuhke. Weh lah, ampuh tenan bapake mung ndemok bathuk. Kuncung. Kok ndemok kuncung wae kok tiba-tiba terus ana sing rawuh. Aduh sesembahan kula kula rawuh paduka kula ngaturaken sembah pangabekti. Ung ilahing. Yaya Bagong kita ngaturake pangabekti wis ulun tampa. Pangestu ulun wae tampanana Bagong. Inggih. Sanget anggen kula mundhi dadosa jimat Kakang Semar. Kula nyaosaken sungkem pangabekti. Iya Guru, tak tampa tiba padha-padha. Pukulun. Nadyan kula inggih ngaturaken sembah pangabekti. Kula inggih ngaturaken sembah pangabekti pukulun. Gareng lan Petruk ngaturke pangabekti wis ulun tampa. Kakang, Kakang Ismaya nimbali kula lajeng wonten wigatos menapa? Guru, aku ki mung saderma dipothah karo anakku Bagong. Merga Bagong ki duwe gegayuhan. Nanging ana gandheng jenenge karo Bathara Guru. Mula iki mau aku banjur matek aji pameling ben kowe terus medhun ning Marcapada tedhak ning omahe Bagong kene. Mula Bagong ben matur dhewe karo guru. Inggih Kakang. Bagong, apa ingkang dadi gegayuhan kita? Nggih. Mila tak matur nek wonten lupute nyuwun pangapunten nggih. Ya ora dadi apa. Pukulun. Kula niki jane gadah gegayuhan kepengin bangun desa. Nanging kedah disranani mawi pelem pertangga jiwa kalian jambu Dipa Nirmala. Monggo pelem kalian jambu niki mapane ten kayangan. Lan sing kagungan nggih paduka pukulun. Pramila pukulun mawantu-wantu ingkang dados panyuwun kula keparenga kula badhe nyuwun pelem kalian nyuwun jambu menika. Mboten ketang namung pelem sing cilik-cilik. Pelem-pelem sing pentil-pentil. Gong ora saru, Gong. Lah ya pelem cilik iki jenenge apa? Ya nek ora usah disebutke kowe iki kok. Ayo wis kadung kok. Iya Guru, aku melu nguatke apa sing dadi ature Bagong. Rening Bagong kepengin bangun desa kuwi gegayuhan sing utama. Mbok ya dibantu wong ya pelem pertangga jiwa lan jambu Dipa Nirmala ning kayangan kuwi wohe akeh. Nek mung kelong siji rak ya ora apa-apa to. Ora ngurangi wibawamu, ora ngurangi kawibawanmu. Nek perlu kowe njaluk syarat apa, Semar saguh minangkani. Kakang Semar, yen namung babakan Bagong badhe nyuwun pelem pertangga jiwa kalian jambu Dipa Nirmala, kula mboten kawratan. Nanging estunipun wonten sawening bab ingkang ngantos sepriki tasih ganjel wonten salebeting manah kula Kakang. Sing dadi ganjelaning atimu ki apa? Mbok menawa aku bisa melu ngewangi ngudari sing dadi ruwetmu. Kakang Semar, kula menika dados ratu-ratu ning dewa ing kayangan. Sampun sakmestinipun menawi sedaya titah nyembah dhateng kalenggahan kula pinangka dados ratu-ratu ning dewa. Ya bener, bener kuwi kabeh titah kudu nyembah marang dewa. Terus inggih. Nanging tasih wonten titah ingkang boten purun nyembah dhateng kalenggahan kula pinangka ratu-ratu ning dewa. Sapa sing ora gelem nyembah karo Bathara Guru? Mengko tak paranane tak elingne supaya gelem nyembah karo kowe, Guru. Titah ingkang boten purun nyembah dhateng ulun menika boten sanes namung Kakang Semar piyambak. Pramila waton Kakang Semar menika purun nyembah dhateng kula. Pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala badhe kula paringaken Bagong Kakang Semar. Swareka den prayitna samwire seka bali gilar-gilar semedi tengahing latar. Oh, kuwi to titah sing ora gelem nyembah karo Bathara Guru ki jebul sing tok karepke ki Semar to ya. Nek pancen kuwi dadi syarate waton Bathara Guru gelem maringke pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala marang Bagong. Ya ya Semar ora kabotan. Semar ora kabotan nek pancen kon nyembah karo Bathara Guru. Ampun, ampun Pak, aja. Aja, ampun Pak. Monggo dhisik, Pak. Iki kepeksa aku sing mangsuli iki, Pak. Kowe arep ngopo, Bagong? Gong, ora macem-macem lho, Gong. Gek malah wani ngadeg malang kadak kaya ngono. Wis ben. Bapake wong tuaku sing wis ngukir jiwa ragaku. Ngomong arep disepeleke anake ragil sing ora trimo tak kandhane. Gong ora nekat lho, Gong. Eling, Gong. Eling kowe iki cahok nekate ra jamak. Mengko nek kesiku kualat karepmu lho, Gong. Kowe iki ngadepi ratu-ratu ning dewa. Dewa apa? Dewa sing tak ngertane gedhe tur dawa. Arep dewa ki nek tumindake nasar ya tetep tak wanene kok. Ora bakal malati nek dewa kaya ngono kuwi tumindake. Bagong, jeneng kita malah malang kadak marang ulun yen ngono kita mboya narimake. Lah kena ora trimo apa jare padake. Lur malah ora basa ora ngajeni marang panjenengan ulun. Ah malah basa-basa apa? Ora perlu basa, ora perlu dadak ngajeni. Sampean sing bibiti gawe perkara ki sampean. Nanging kita bakal nyuwun pertangga jiwa lan jambu diponir. Ah sapa ora dadi. Kowe tiba mburi mengko kowe. Karone Bagong arep bangun desa kuwi dienggo kepentingane warga. Bagong nang kene iki dituwake dadi Bagong lebih mementingkan kebutuhan warga daripada kepentingan sendiri tak kandhani. Mula nek ora oleh njaluk pelem tak bedol sawite. Tak parani munggahke tak bedol sawite, gawake senso. Neng kuwi engko tiba mburi, saiki ngurus babakan bapakku. Ya wong tuaku sampean kudune mikir Semar ki sapa? Semar ki tunggale ana telu. Ya kuwi Tejamaya ya Siwa Togok. Loro Ismaya ya Semar, telu Manikmaya ya Pulun Bathara Guru. Lah sampean ki sing tiba ragil utawa pernah sedulur nom. Neng kena ngapa ing atase bapak ki sedulurmu tuwa kok arep tok kon nyembah sesedokan karo sedulur nom ki piye? Mbok ya mikir, Mas. Saiki ngendi ana sedulur sing luwih tuwa kok nyembah karo adine? Nanging ulun iki ratu-ratu ning dewa ning kayangan. Kabeh titah kudu nyembah marang ulun. Tegese ulun duwe panguwasa. Ah, ning kene iki sing aku ora cocok. Sampean ngegungke dupeh duwe penguasa ya. Nuwun sewu, Mas. Penguasa niku ampun dienggo sawenang-wenang, ning penguasa niku dienggo ngayomi. Sampean duwe panguasane nek dienggo sawenang-wenang utawa sampean terus Watahe Adikang, Adigung, Adigunawa lah didemo kowe karo warga Mas tak kandhani Mas. Ora nganti jam-jaman rubuh sampean. Bagong. Kita wani sakecap padha sakecap marang ulun, tegese kita wani marang panjenengan ulun. Lho ora wani sebab apa? Dewa ora patut diajeni kowe kok. Yen ngono ayo golek papan sing jembar metu njaba piye? Emane-emane metu njaba kuwi Mas. Ora dadi kuwi ngono kuwi. Pun sampean lani ngejak napa? Bagong ora wedi arep jenengan keleke papat Bagong ora wedi. Tak gawake Rexona mengko. Pandangan padangan wani, petengan ya wani, rupa wani, jembar saya wani. Bagong suwe-suwe ucap kitung ngabangake talingan ulun ayo. Tak tunggu ning njaba kelakon tak sotke ning Yomani Loka. Apa dikira Bagong wedi? Metu njaba, metu njaba Mas. Malah ora karu-karuan merga saka Bagong kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Ah wis ben Pak, wis tak tekati apa aku Pak. Aku niate mbelani bapak ki mbok ya dialem sithik ngono lho Pak. Ben tak tekati dices trisula ndase ora masalah Pak. Pasrah aku kok wonge kok. Iya bener, ya ngono kuwi iki bener Gong tak kandhani. Mbelani iki ya mbelani neng kowe iki kudune mikir Gong. Neng sik mbok sing mbok adepi iki pukulun Bathara Guru. Mongko iki mesti ora ejen, mesti nganti putra-putrane para dewara piye? Apa? Lah ya kudune ngono kuwi Gong. Ngandhani kok ngeyel mesti nggawa para durandara. Lah mula kuwi Gong. Kowe iki aja sok gegabah. Kowe iki jan kewanen kok Gong rumangsaku. Mung mampang-mampang ning ngarep tok. Nek ngene iki terus piye? Wah iya Pak. Oh iya. Pak nek terus niki pripun Pak nek ngenten niki Pak? Pripun niki Pak? Ah ta tenan ta. Ora wurung terus karo sing tuwa. Iya Bagong ya. Guru tekan kene iki mesti ora ijen. Mesti nggawa anak-anake para dewa. Bakale geger wis ngene wae. Mergo nek Bathara Guru, mengko nek Bathara Guru ki sing ngadepe bapak, nek anak-anake mengko ben aku Gareng karo Petruk. Lah iya ta. Sikilku tanganku kaya ngene iki arep takon perang, Gong. Lah kowe iki lak ya iso kungfu to, Reng. Kowe lak mbiyen. Pun ngadeg mawon mboten napa-napa kok, Mas. Santai mawon pun. Ora malati, yoga ora malati. Yoga iki ora malati, santai mawon mboten napa-napa. Apa e, Gong? Ya nganu kuwi mau kok. Sinomane. Oh lah ngono. Kowe iki Bagong wis ora urung meng ngrekasake sing tuwa kok. Wis ora gelem apa piye iki? Do gelem apa ora jane? Mulane kowe do tak undang irene iki ben bantu aku. Jare sedulur kudu saling bantu, nek do ora gelem ora masalah, ora masalah. Wis putus hubungan keluarga. Putus hubungan sedulur, tak tandangane dhewe. Ya ora kaya ngono kuwi. Ayo gelem ora ngewangi. Ya gelem nek ya mangko dhisik. Aku tak metu sik tak rembugan karo bapak karo Petruk. Ayo ngono metu sik. Petruk piye gelem apa ora? Aku ki mung manut karo sing tuwa. Aku manut karo Kang Gareng karo bapak. Nek kira-kira arep do mbantu, arep do ngewangi ya aku tak melu. Ning nek do wegah, do memeng kuwi aku ya tak mulih turu, Gong. Putus lho persaudaraan kita truk nek kowe ngono kuwi. Ya aku ki mung manut karo sing tuwa. Piye piye Pak? Gelem apa ora, Pak? Ya mengko tak rembuke karo anak-anakku loro kae. Aku wis ora tok anggep anak. Jare putus hubungan sedulur. Ayo kowe mangko nek ora gelem, nek do gelem wis sedulur, Pak. Ya ya ya. Tak rembuke karo Nala Gareng karo Petruk kae. Ya, dirembukan do metu njaba mengko ndak aku krungu. Mbok. Mbok ngek. Nek mbok cangek dorene yo. Wonten dawuh, Mas. Wonten dawuh. Cangek nanti cangek. Niku to mlebet niku. Celuk kontene iki. Niki, Mas. Laro kowe iki rong rampung dan kono dandan sik. Yo. Wonten dawuh. Weh, saiki aku ki lagi mumet pikirku. Nggih, kersane. Iki gandeng moke aku ki sulaya rembug karo dewa. Musuhku mengko dewa. Wis saiki do menghibur aku ya men aku seneng sik. Meng mengko ki kekuatanku saya imbuh. Saya asing ngedramke marake gagal fokus e. Bajire tok. Piye, Mas? Ayo do menghibur aku, do nyanyi-nyanyi padha ngopo? Do jojogetan, jojogetan. Ekonar ditambahi apa dilonge? Biasane mengko di halo, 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 halo. Pun ngaten iki mawon, Mas. Ya do ngono kuwi tenan wis kono gedhole mbokan tak tinggal. Dik sini, Dik. Wah jan. Pripun, Mas? Wah, bajirut iki. Ora jane kowe iki. Iki princess apa ya? Princess Apri apa ya? Iya, Mas, aku melu jenengan bincang lak kula teng wayangan teng ngene jenengan to, Mas. Bincang lak bintang tamu. Heeh, sesuk aku. Jangan lupa saksikan pertunjukan besok di rumah tanggal 1. Ayo dorono yo karo ninggal iki ben do limbukan. Puji syukur. Mosek Pak Boyo dinae lagu sik ora terus puji syukur. Ayo kan mbok menawa ngene iki wis ditinggal wong iki wis hake awak dhewe arep kepiye-kepiye iki wis sasake. Yo. Nek yo nganggo lagu Mak, mosok yo langsung puji syukur kunjung ngersane Gusti Ingkang Maha Agung. Dene dina iki kepareng sowan. Sowan ana ngendi, Nduk? Mengko wae. Malah diteruske. Ya adine sak lagu-lagu wis aku manut lagune apa manut kanca-kanca wis ngono.